iki hajate sedekah bumi sing duwe hajat masyarakat mlangwe. Awan bengi ayo tek meriah meriah no mari nyelameti bumine oleh barokai sing kuwasa. Mula sing tek suwun masyarakat mlangwe selamat seger waras banyak rejeki rino kelawan bengi. Ngombe jamu berase kencur nek duwe bojo lemu bujat no kasur turune kaya apa mastik turune kok bujat no kasur. Iki hajate sedekah bumi mula setahun sepisan gak sampe lali. Mula kanggo pengeleng-eleng reporo generasi kanggo nggur mati sesepuh sing wis ono sing ngarani jare sedekah dusun mula setahun sepisan ya di masyarakate guyub lan rukun padha ginakno sengko temo ana sing aran
sedekah desa. Mula setahun sepisan oga dilale. Rasa syukure linggone sing kuwasa maring slamete bumine, muga-muga kabeh diparingi panjang. Yo oh, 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 oh. Sakabeh musibah mesti ninggal hikmah. Mula kita kabeh ayo delok alam sekitar kita. Jangan biarkan hutan kita dirambah. Wis gak kepengin tertimpa bencana. Mula kita kabeh dulur ayo podo mawas diri. Mula gunung-gunung aja digunduli, mergo yen gunung gundul iku bisa mbebayani. Tur mangsa udan bisa dadi erupsi. Mula pangijoan ayo digalakkan. Gunung sing gundul ayo ditanduri wit-witan, supaya alase bisa kembali ridang. Yen alas ridang bencana banjir mesti berkurang. Yen alase wis kembali lestari, pemandangane uga katon asri. Pemanasan global uga bisa diatasi. Tur mangsa ketiga sumbere ajeg mili. Amin, amin ya rabbal alamin. Thank you.
Thank you.
bapak ibu lan keluargaku kudu sepen ketemu seniramu tete iki anane tansah rengung rasa tresno kang tak endeng sarang mikir hati tan bisa
Sampun pikantun sampur ora dadi jengkar saking papan palenggan nembutune sasana pangibingan semoga yeah.